Aduh lor, orang cilik-cilik wakil lor. Lok lor. Bayah. Sarak ngerawui lor. Nggak tau lor. Orang ini cak lor. Beh. Gak kaprah lor. Ulun. Orang tak lor. Wah cucuk kita kakai kok. Lok gini. Sasak-sasak ya? Oh, lho. Kurang tak lor, lor. Entang. Oh. Lor. Lho, oke. Karena gerawui, lor. Kurang tak lor, coy. Wah, dijepui. Cakui. Lho, oke. Kurang tok. Iki. Lok ki kurang tok lur. Para jenuk ki lur. Kurang tok lur. Ini lur. Nah, lur lur lur. Lur, lur lur. Ini lur. Enggak lur. Oh, orang tak lur. Bu sasar iki. Wah. Wayap. Ana to wayap e? Neng. Cukup. Cukup matang. Iwak titan ana dai. Eh? Kok aku terus ora kuat to. Kurang gak rangkap lalu lho. Tak mono kedok iki. Sak gerawukan lho. Ngedo to. Iki nek ngetek. Ayo tak tekel iki. Oh, yo iki. Oh. Iya. Nek tak glek stang sik. Kurang tak lho. Ora lu nyetut Mas Ren. Ora lu mondoli. Lur. Sak ngene kae. Apa? Urang tok. Lur, urang tok lur, dok ki lur. Gak kaprah lur. Karek njumputi lur. Oh. Ratu lur ki. Arek njemputi lur, lur. Urange padha minggir lho. Sak menoke lur. Aku kebuk bare. Anu. Sesai dhuwit. Lho ki lur koncone sampe brangkang-brangkang lur, lur. Sesai dhuwit bare. Koncone sampe brangkang-brangkang. Perkara urange ngerentep sak menika iki. Oh. Arek njemputi lur. Ora patek eneng sing ngidul. Tapi ora wadi anu ning bae kok. Oh, lur. Karep njemputi lur urange. Apa golok-golok iki? Sing ben medhen iki wae mak iki. Oh. Wis to di tateni kowe jak ngono ngedele kok. Nek jek urang iki digedhi. Oh, lur. Oh, urang tok lur. Urang tro, urang tro. Urang tro. Delok kitro. Sak ngidul gak masalah akeh iki. Alah akeh karo mang kok. Tapi itu gede-gede kene urang. Iki lumayan gede-gede lho. Oh, urang ning kene tok to lur. Iki kadu lur. Oh. Arek njumputi lur. Oh. Oh, dilok sak kresek lur doki. Sak kresek. Oh, ngecepitan tok. Lho, gini cepitan. Oh.
Oh. Orang tak lulur. Apa nih? Berangin lo ngempak nih banyu kalau. Oh. Kecil gaya lagi banyunan, aneh kora. Oh, betul. Alah, makanya tuh. Ini gue seser, beh. Gak kaprah lah melan. Namun pecah, pecah lo ber. Pecah aku nukona tuh. Banyak, seser. Oh, urang tok lho. Oh. Podho minggir lurus. Oh. Karek jemputi. Karek jemputi lur. Urangi lur lur. Sak ngidul lur. Sak mrono lho. Urang tok iki. Lho. Oh. Sekarang jemput teh. Sekarang jemput teh lor. Kurangi lor. Sekarang jemput teh. Mantap lor. Oh, selai lor. Sasak kresek lor. Diluk lor. Alah lah. Kurang nang karek jemput teh ini lor. Minggir. Yo. Kira ngopo lur kok. Padha minggir lur lur. Karek njumputi. Antem-antem kok. Oh. Padha minggir dak iki. Ada dah, kesupet lur. Dicupet. Lho kira. Ya. Halo. Mau sangsak bukan kok. Langsung lur. Oh, sak ngidul to, Cok to. Iki lapor ora ngemplok kaya karo. Ora ning wong kok Mak. Oh, ora kaplah lur. Kurange. Oh, iya masuk lur. Oh. Urang lho, urang tro. Oh. Dipasno to kamerane. Iya iya kok. Ayo. Tak oh, lur. Lur, lur. Karek njemputi lur. Pladu lur. Pladu lur karek njemputi urange. Oh, ki ngrentep, Mas. Yo. Oh, oh. Eh. Sadik, sadik iki, Mak. Iki, Mak. Iki lho. Oh. Arek iki lho, Lur. Lu ngisor banyunan. Kliwat kabeh. Gugup wonge kliwat kabeh. Alah. Kita mbak, mbak ancus. Enak ora? Kalian, ini, lor. Lah, lah, lah. Lah, lah. Aneh deh, mungkin. Lah, coba, coba. Anak-anak kado, jauh, segitu. Tak main kayak, oh, oh. Orang tak nak buka kado. Kerek ngerayu, pe. Lur. Ulange kerak ngayu kuwi lur. Ah, sire sak. Ora urus. Ora urus didek-dek wong. Arek ngrayu pi lur, urange lur. Nek foto. Oh. Oh, urange yo. Ya mung ditolak sak meneh kae iki yo. Iya to. Urang to, ngocane to. Oh, lho dadi berjuta-juta miliatan oh. Oh, munggah lho urange oh. Lho, lho. Kayak ngetakno lho. Lho iki. Oh, lho, lho. Urang tok lho. Urang tok lho, lur.
karek ngerayuki. Tuh, tuh. Engko seser aja penake. Sampai koyo set. Sampai koyo set lurus. Oh, oh, oh. Oh. Sak kerayukan. Urang lebon lur. Urang lebon. Hah? Ya? Yeah?